jago lawas songkok Gendarjo biasanya kita genteng ini pade ini ini jajal kan batik kaya batik genteng iso ora kan yo songkok Gendarjo alun Blitar jago sepuh jago lawas tapi sehat alhamdulillah pari cek terenteng nih awet lek ngomong anak putu kok Jopo Monomu ayo Kang Nasir ditoko adai sing pikir oleh Gopo selamat sekarang kita gendeng ini karang bilang ini gendeng ini ayo batik dodo ya lah batik doyok ini mareng karo mesem guyu yo es kenal yo pendek sinden yo istimewa ceplok sinden pak ya kumpul ayo terima kasih boleh hadiah pedah nih kita lagi kok ayo dulur sama tolong agung ini jago ini tukar kamero yo sing tiga alhamdulillah sing ada ya jago lawas tiga ayo mana orang apa-apa keserempet biasa jago para mesem dulu cepet dulu sepuh oh nasib para api nasib sama sih dicontoh anak putune yo kalau Jopo Monomu Yuan peradatannya pun dumandang Bopo Kaisul Bopo Kaisul saking Tatit Maliran sesepuhe Tatit Maliran kali Bopo Ali Jenggot senior dari Bangre Sakti dukune Kaligoro ayo Mas Jenggot kali Bopo Kaisul mantan pecak gor sama Maliran Bopo Kaisul jogeti ilangnya loro apa lorone ilang Bapak Tumirin Jalu Abang Kaligoro Blitar ketemu dulur lanang Bapak Bayu ternyata sopo ini oleh Bapak Bayu ada titik wis manut karo Mbak Sutik Tungkeri doyong Mbak Sutik ya awas jeli dipotong ya dipotong ada mesin guyu sopo iki aku nom-noman iki Trio Halu Mamang oleh Mas Bayu tukar kawruh Tulung Agung cilik orang bakal gede orang bakal mergo segini antik sing padha sing prigel mas padhae awas ketat kedit cetas-cetis jalurnya kayak dileboknya iki lho jago cukup jago pendekar cukup pendekar orang duwe nesu duwene gur mesem guyu sugeng semen Bapak Ali Jenggot saka Bangre Sakti. Gini iki kenale sing
iki. Kopiahe abang, jenggote dawa. Diceluk Ali Jenggot Bakli Sakti. Nggih, Bapak Faisul. Saking Kadin Manggaran kelaburi mingkal wonten ing Genjot. Mantan pecakdor saka Klegok Maliran. Dhisik ya sekti iki ya. Saiki kok pecak ndak wani. Mengkis-mengkis pisan. Wanine tiban nggih ngoten. Matur suwun Bapak. Yo, boyonge Kang, sebelane Kang. Nah. Giling-giling, golek kanca, golek musuh. Bareng-bareng nguri-nguri budayane wong Jawa. Semoga Mas Jenggot. Ora ditunggane Mas Ali Jenggot ora kurang ayem. Iki Mas Ali Jenggot ya mau. Loh, pergantian wasit. Sithik-sithik pokok rata. Bapak Sutik ya wis munggah-munggah. Dhisik tahun 85 ndak munggah-munggah, saiki wis munggah-munggah. Matur suwun rawuhipun Bapak Sutik. Iki nggih kami tuwa. Mengawali DPR jadi. Tapi kita ndak sido. Yo. Jagomak. Musuh linjik. Yo, geleng-geleng. Golek dulur sebelane doyong. Yo. Wis Allah ora apa-apa. Nah, cimioyo prigel bisa. Sing prigele, aja kedak-kedak le, sapanan kuwi betut. Wah, sing tegas ndak. Ya mantan pendekar kabeh yo dan tegas maksudnya. Yo, nanti pecut dari tadak. Aja dibalen-baleni lek jejeg. Ayo le, sebelahmu sing doyong le. Nek jejeg kena sirah ya kepotong. Doyong dodo yo le, boyok yo le. Umum yo le, aja kemal. Ya le, jago bibit. Ayo, bibit kali goroy. Putrane Bapak Sutris. Ya, kalau jago le, sing apik, bajar sing apik. Wis doyong ae sing rasa, sing titis, adae sing prigel. Aja dianggep enteng meskipun cilik. Ya ayo ngono le. Belajar sabar, sumeh, guyub rukun karo kancane. Ning dhuwur musuh, ning isor kanca. Yo, dadi le boyok hati yang gagal iso ora. Yo, ler. Yes, salaman yo, celuk ning dalan yo sapan silapanan. Bapak Edi jalur mawangani goro. Ketemu dulur lanang Mas Ipul saka Kala Jengking. Yo, Mas Ipul. Yo, Mas Edi. Yo, langkai piye langkai? Aja sampe timpuh. Langkai dongko yang boleh dhewe sampean. Yo. Langkai ditoto, maksudnya ditoto, adae ditoto. Aja sampe kebajahan. Ora apa-apa. Wes, Bapak Mas. Sawah selamat. Lir sampe kula. Wasite mantan pendekare ya wis prigel. Jeli. Nggih. Bapak Faisul saka Maliran. Mas Ali Jenggot saka Bakli Sakti. Mas Ali Jenggot iki ketoke tuwur. Tapi wonge sabare 7 iki. Cedhok kanca iku liyane ngejak rokokan karo mangan-mangan ora nek liyane. Wis. Yo. Ayo Mas Edi. Wis padha seniore penak. Go.
kok jopo kontrolmu, kok jajimu, kok gembolamu. Oh, kok jajimu penatasamu. Lek ora mempan ya aja gelo. Lek mempan sing mempane ya aja sombong. Kene iku mesem dulu karo kanca karo dulur. Untuk besok dulur-dulur sama tanggalek insyaallah dugi tiket tolong berubah neng Kaligoro titik temune neng Sawekar Manunggal. Orang mau ngedrop golek musuh ora ngedrop golek dulur rene iki. Nggih guyon-guyon adu laga dolanan becut nek kena ya ora nesu isine gormeso guyu. Lho iki bolak-balik iki. Ora nek masih sing kula niki. Sapa iki? Mas Bibit Sanjaya. Jago pro. Ini malah perang pro. Mulai metut. Dulur sama tuan om, tuan kawruh. Bapaknya Mas Bayu. Asmane Buko, terus merem bulan ini. Ayo Bik. Nah. Dodone kena ora. Delok. Nek kena bola ICU. Hei. Ayo Mas Bibit. Ya. Hati-hati kan. Karena jadi badan kowe kok. Jadi guyon kowe kok. Amoh lah kowe kok. Lugus ora apa-apa nggih. Oh, selamat clear sampai kok. Ajal sini ditokne Mas Bibit. Aja sembrono kowe. Yang sepae Mas Bayu. Ayo, wis kok. Milih betul sing mengkul ya oleh. Sing mandeg ya oleh. Pokoknya kamu sing boyong, aja ngewal, aja ngadeg. Nah, malum ukurane pandang. Ora apa-apa. Ora didel ya ora cuwil. Cuwil ditendel, didel dijahit. Oh, sapa ora? Ya terus sama Bet. Ya Bet. Kurang vitamin kita ini. Keripik. Gedar kamu. Orang apa-apa joget iki. Ayo, wetan siji, ngokulan siji. Sapa iki? Kok wetan iki? Tungaruh. Udah gede sapa iki wetan iki? Ayo. Boleh lo gandeng sing seatan. Sing bosok ini. Ayo, jago senior. Alele pak, anakku Yuwanta. Sapa iki? Mas Gareng saka Ludaya. Wis to. Tok janjimu. Sapa iki sing nyenduk iki kanca saka Tulungagung? Wis. Masih kam sudah rawuh. Saking Bukar Kawruh Tulungagung. Ayo Bapak Sikam. Podo seniore, nggih contoh adik-adike. Oh, duduk gareng iki mong karo Petruk musuhe. Mas Agus terus, kamu Bapak Sikam. Ya, ora apa-apa, ora apa-apa. Putri, ya ndak. Ayo lahir lan bandine. Ayo Bapak Sikam, kok njogo metromu? Rapopo. Ayo, karo mesem guyu. Ateges mesem pengennya ya ndak ngilangi pridik. Guyu, golek dulur, golek kanca. Biasa, kecopet umur-umur mesem guyu.
Ayo. Sesuk ditotone kanca-kancane, ditoto pendekar-pendekare, jawarane. Manut aturane pelanggan, manut aturane panitia. Genjone digawe padang cukup sing bertukang ning dhuwur. Enak didelok penonton ya ora kecewa. Nggih, derek fisik. Ayo Mas Agus terus. Skillmu. Katriasanmu. Yo. Ketak-ketik ayo Mas. Ketak-ketik ya gemes. Iya. Apa cek rosa? Awak dulu masa gak rosa. Rosa kerajaan gak jadi. Orang siji. Ayo pemasukan ada-ada tonton. Mas Agus rejo tangan kali bawa saya pelakuri nikah menening pentas untuk mengganti pandang wasit. Mas Agus rejo tangan dulu dikasih pun menggali kali Mbah Gulo bawa saya selaku seniore pandang wasit. Sobone iki dulur lanang Mas Uci diandune ganteng linjik ya coba dulur lanang Mas Gareng Ludoyo iki omahe Ludoyo Mas Gareng ya menang mek kalah linjik kalah jalu dawa nah yes ini gede titik ngono Yo. Doreng dia. Bunyu. Mas Uci jago senior. Yo sing pikir Mas Uci. Bapak Sutris Gareng Bondoro. Ada Bapak Saikin Kelaterin Kawanterin Pentas. Untuk menggantikan wasit dan diri. Bapak Sutris Gareng oleh Bapak Saikin monggo. Lama senang dunia kali dodone di batik ora apa-apa yo ada wasite sing hati-hati sing prigel kabeh musuhe jalune dawa iki makane sembrono wes Selamat leren sambil biasa jagung serempet jalu biasa merempet ya biasa wes pokok mesem guyu oleh dulur lanang wes bawasno apa-apa salaman wes mesem guyu salam seduluran Halo. Nah, katune